Sunnatun fi sholati subhi, ing dalam sholat sunat ing dalam sholat subuh. Sunnatun itu hukume sunnah. Ini misalnya jenengan boten konut nggih boten napa-napa tetap sah sholatnya. Ini hukum sunnah. Napa dasare lil hadis sahih, krana hadis sahih fihi ing dalam hadis sahih an Anas radhiyallahu anhu. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satemene Rasulullah lam yazal dikura lereng-lereng sapa Rasulullah yaknatu qanut sapa Rasul fi subhi ing dalam salat subuh hatta farqa sehingga ninggal sapa kanjeng Nabi dunya ing dunya. Rawang riwayataken ing hadis sapa Al-Hakim Imam Hakim Abu Abdullah, yaitu Abu Abdullah fi kitabil arba'in ing dalam kitab al-arba'in. Wa qala lan ngendika so Imam Hakim hadisun sahih. Iki dasare mazhab Syafi'i bahwa salat subuh niku hukume sunnah membaca qunut. Nek mazhab liya boten mungkin dijelasaken. Mazhab Hambali, mazhab Imam Hanafi niku boten maos qunut. Nek Imam Maliki niku maos qunut lan Imam Syafi'i. Cuma tempatnya berbeda. Wa alam ngerti sira annal qunuta satemene qunut masru'un iku den syariataken indana mungguhe kita fi subhi ing dalam salat subuh. Nalikane wae menyatakan indana niku berarti mazhab Imam Syafi'i. Wa utawi qunut fi subhi sunnatun niku sunnah muakkidatun kan muakkadah lan kuat dadi sunah muakkad. Lau taroka lamun ninggal sapa wong ing qunut subuh lam tubtilu monggo ora batal apa salatuhu salatiku. Lakin tetapi yasjudu sapa wong lisahwi maring sujud sahwi. Sawaun padha taroka ninggal sapa wong ing qunut amdan krana nejo au sahwan utawa krana lali, baik disengaja atau karena lupa, mongko wong mau tetep duwe kesunahan sujud sahwi. Misalnya sampeyan nek sengaja ora qunut lan wis kadung sujud. Nah, sampai sujud niku isih di kesunahan sujud sahwi. Niku jenengane lali qunut utawa sengaja ora qunut, tapi tetap berarti mesti ora tetap sah. Wa amma ghairu subhiyana pemutai saliyane salat subuh minas sholawatil khamsi saking pira-pira salat kang lima. Fa hal yaknatu mongko ana toh utahe qunut biya iku ing dalam sholawatul khamsi. Apakah kalau salat selain subuh itu juga qunut? Ini pertanyaan. Fihi iku ing dalam sholawatul khamsi salah satu aqwal utawi telu pira-pira pendapat Lissafi'i ketua Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Jadi menurut Imam Syafi'i qunut di selain sholat subuh niku ada 3 pendapat. Nek subuh jelas menurut Imam Syafi'i niku sunnah. Tapi kalau di selain sholat subuh, pendapat yang pertama al-ashafu utai kang luwih sahih. Al-mashhuru tur mashhur minna saking qunut wa subhi minas sholawatil khamsi. Ana satemene qunut wa subhi in nazala lamun temurun bil muslimina kelawan wong Islam apa nazilatun kesulitan qanatu mongko qunut sapa muslimin. Pendapat yang pertama yang paling sahih dan paling masyhur, ketika ada musibah atau kesulitan yang menimpa orang Islam, maka sunnah qunut. Napa qunut nazilah. Jadi harusnya kayak ngene iki sunai itu semua sholat 5 waktu.
Jadi gak subuh tok, ya zuhur, asar, maghrib, isya niku kesunahane kabeh maca qunut nazilah. Iki nemen lah ngono, sampai masjid agak sing ditutup. Ngalang-alai perang. Nek perang niku lak tasih wonten jenenge salat khauf. Salat khauf iki salat perang, salat wedi. Niku iso oleh salat. Tapi nek apa wabah iki macam lebih ganas daripada perang. Perang itu iso salat khauf ya, soalnya mungsuhe ketok. Nek ana wonge kan mungsuhe gak wani, mangane sak salat nek iki mungsuhe ra ketok. Tapi alhamdulillah masjid mriki tasih wonten salat. Beberapa wis gak ono masjid-masjid gede, masjid kota pun wonten. Jadi semua salat nek ana napa kejadian luar biasa KLB yang menimpa umat Islam itu semua sholat 5 waktu disunahkan qunut nazilah. Wa illa fala lan kejaba fala mongko ora. Nek ora ya ora qunut. Kecuali subuh tok nek ana kejadian apa-apa. Wa tsani utai kang kaping pindho pendapat yang kedua. Yaqnatuna iku qunut sapa muslimin mutlakon hale mutlak. Pendapat yang kedua qunut kabeh. Dadi ono ora nazilatan ya tetap qunut. Badali itu kami telu layak qunut mutlakon. Layak natura qunut sapa muslimin mutlakon hale mutlak. Jadi pendapat yang ketiga tidak qunut sama sekali. Alami masyhur napa? Kalau ada musibah maka sunnah qunut nazilah di semua waktu sholat. Wallahu a'lam. Ini pendapat Imam Syafi'i. Wa yustahab bulan dan sunnahkan apa al-qunutu qunut indana mungguwe kita berarti madzhab Imam Syafi'i. Finis fil akhir yang dalam setengah akhir min syahri ramadhani saking bulan Ramadan. Sebenarnya syahri Ramadan itu syahri Ramadan. Nek iki ya sehari Ramadan iki. Kene apa? Soale isim ghairun munsharif. Tandane alif lan nun. Itu waca Ramadan iki. Ramadan. Nek niat iki bener Ramadan atau ini. Ya ada dua wajah. Yang jenengan wajane nawaitu sama wadin ana daifar di syahri Ramadan berarti menggunakan isim ghairun munsharif. Nek sampeyan waca Ramadhani berarti ya dia menggunakan apa wajah yang kedua karena dia apa mudhaf. Nawaitu sama wadin ana daifar di syahri Ramadhani hadi sanati. Karena itu huruf jar ini hadi sanati faqad ta'ala. Nah ini bacaan tok. Jadi ini setengah bulan Ramadan fi raqatil akhiratin dalam rakaat kang akhir minal witri saking witir. Jadi menurut madzhab Imam Syafi'i di pertengahan akhir bulan Ramadan niku qunut seperti yang dipraktekkan mengenai masjid-masjid itu. Walana lan iku kedue kita wajhun utahe pendapat ayat kena ayat qunut sapa wong fiya ing dalam akhiru min syahri Ramadan fi raqatil akhirati lan terus fi jami'i syahri Ramadan ing dalam sekabehane bulan Ramadan wa wajhun utawi pendapat taratun niku ana telu. Jadi ada yang mengatakan bahwa semua itu malah qunut di seluruh bulan setiap hari ya. Fi jami sunnati fi jami sanati dalam sekabehane fi jami as-sunnatu iku sunat bahwa utawi qunut madhabu Abi Hanifah niku madhab Imam Abu Hanifah. Menurut Imam Abu Hanifah malah seluruh satu bulan setiap hari bulan Ramadan di akhir witir salat tarawih niku qunut. Niku beda-beda pendapat. Ini ya kudu diketahui soalnya ben kagetan. Kok ngono aku kok ngene ngerti. Kabeh ana dasare dhewe-dhewe. Wal ma'ruf ta kang ma'ruf
min madhabina sing madhab kita wa utawi madhabuna al-awwal iku kang kawitan. Sing masyhur pertama niku menurut madhab Imam Syafi'i kita melakukannya yaitu qunut di pertengahan terakhir bulan Ramadan. Faslun utawi iki fasal. Ilam ngerti sira anna makhalal qunuti. Satemene panggonane qunut indana munggo kita madhab Imam Syafi'i fi subhi ing dalam salat subuh ba'da rafi minar ruku'i iku ing dalam sawise ngangkat napa ya ngangkat awak minar ruku'i saking ruku' fi rakaat tsaniyati ing dalam rakaat yang kaping pindho sing kita praktekkan. Wa qala Malik endika Imam Malik rahimahullah, sedangkan menurut Imam Malik yakna qunut sapa Imam Malik qabla ruku' ing dalam sadurunge ruku'. Nek Imam Malik niku qunute sadurunge ruku'. Lek dhewek niku lak sabadane ruku', tapi Imam Malik bar maca surat niku langsung qunut. Terus lagi ruku'. Bedane niku. Kala ashabuna ngendika sapa pira-pira sahabat kita, walau qanata menggolaman qunut sapa Syafi'i. Para ulama madzhab Imam Syafi'i qabla ruku' ing dalam sadurunge ruku' lam yuksabu mangaratin sunatakan lah kedue Syafi'i alal aswahi atas ikan luwes suhe. Sedangkan para ulama Imam Syafi'i berpendapat kalau seandainya yang mengikuti madzhab Imam Syafi'i itu ruku' qunut sadurunge ruku', maka tidak disunahkan lagi untuk mengulang qunut. Hanya itu tok, berarti sadurunge ruku' misalkan. Yang kedua, wala narani ku kedue kita wajhun utai pendapat sing liya ayyuk sabu itu den sunahaken. Jadi disunah napa? Disunahno ruku' maneh. Jangan kok ruku' wing pindho. Iku pendapat yang berbeda. Walau qala tamaqalaman qunut di walal asfi kang luwes sahih yaitu iku mbareni sapa wong ing qunut badha ruku' ing dalam sawise ruku' waya syukuran sujud disawi krana lali. Pendapat yang lebih sahih nalikane sampean kok qunut sabare maca surat sadurunge ruku' maka harus tetap mengulang qunut sawise ruku' ditambah sujud sahwi, jadi tambah akeh. Gara-gara salah mau malah qunute pindho ditambah sujud sahwi. Tapi sunat kabeh iki. Wakilalan den ucapaken la sujud ora sujud. Pendapat lain tidak usah sujud sahwi, hanya mengulang qunut. Wa malaktu ana qunute lafate qunut wal ikhtiyaru mongko kang den pilih ayakula yen to maca sapa wong fi dalam qunut mau ma ing hadis rawina kang riwayataken ing kita ing hadis fil hadis sahih dalam hadis kang sahih fi sunani Abu Dawud ing dalam kitab sunani Abi Dawud wa Tirmidzi dan Imam At-Tirmidzi wan Nasai dan Imam An-Nasai wa Ibnu Majah dan Imam Ibnu Majah wal Baihaqi dan Imam Al-Baihaqi wa khairi halal liyani Imam At-Tirmidzi wan Nasai dan Imam Ibnu Majah wal Baihaqi bil isnad iklan pira-pira sanad as-sahih kang sahih Anil Hasan bin Ali sayyid Hasan bin Ali radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Hasan bin Ali allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alima ngulangi ning sun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatan ing kalimat aku luhuna kang ngucap sapa ingsun guna ing kalimat fil witri ing dalam witir datungane niki sing diulangi Kanjeng Nabi nanggone Sayyidina Al Hasan bin Ali putune Kanjeng Nabi. Allahumma dongane sing jenengan waca niki Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait. Napa artine Allahumma Gusti ihdi mungkin nuduhaken panjenengan ni ing ingsun fiman ing dalam wong hadaitaken paring pituduh panjenengan wa afi lan mugi nyelametaken panjenengan ing ingsun fiman kaya wong
afaita kang nylametaken panjenengan. Wa tawalla lan mugi njaga panjenengan ni ing ingsun fiman kaya wong tawalla kang njaga panjenengan. Wa barik lan mugi paring barokah panjenengan li marang ingsun fima ing dalam perkara atoita kang paring panjenengan. Waqi lan mugi njaga panjenengan ni ing ingsun syarrama ing ala-ala perkara qadaita kang mutusi panjenengan. Kang menetapkan panjenengan. Wa inna kamu sak temene panjenengan takdi iku mutusi perkara wala yubdolan ora iso mutusi sapa wong alaika ing atase panjenengan. Wa inna ulan sak temene kelakuan la yadillu ora ana kang iso ngino sapa man walaita kang yudillu man ing wong walaita kang jaga panjenengan ing man. Tabarakta rabbana tabarakta mau suci panjenengan rabbana du Gusti kita. Wa ta'ala ta'ala luhur panjenengan kala ketika sapa Imam At-Tirmidzi hadza hadisun hasan hadis hasan qala wala na'rifu anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku tungane niku nggih wis apal iki kan maca dasare fil kunuti syai'an aksaru min hadza wa fi riwayatin. Ngendika sapa Imam At-Tirmidzi fil kunuti ing dalam kunut syai'an yang suwi-suwi apa aksanu kang luwih apik min hadza tinimbang ikilah donga kunut. Dadi sing paling apik menurut Imam At-Tirmidzi ya donga niki Allahumma hdini fi man hadaiti. Allahumma hdini fi man hadaiti dhewean. Jenengan dadi Imam Allahumma hdina. Wa fi riwayatin dalam riwayat zakar kang nutur ing riwayat Sabal Baihaqi Imam Al-Baihaqi anna Muhammad bin Hanifah saat teman Muhammad bin Hanifah yang disebut dengan Imam Abu Hanifah wa ibnu Ali bin Abi Thalib rupane ibnu Ali bin Abi Thalib qala ngendika sapa Ali bin Abi Thalib inna hadzal du'a saat teman hadzal du'a ikilah donga wa ta'at du'a ad-du'a alladzi kana abiyatuhu Adu'au yaiku donga alladzi kana kang ana sapa abi bapakku. Dadi sinten? Abi Thalib, Ali bin Abi Thalib. Sing ngendika kan Ibnu Ali Abi Thalib berarti Sayyidina Hasan. Ya tu iku donga sapa abi di kelawan doa di salatil fajr ing dalam salat subuh. Fi kunuti ing dalam kunute abi. Iki ngendikane Sayyidina Hasan. Wa yustahabbu lan den sunahkan ayakula yen to ngucap sapa wong akibah hadat doa ing akibate ikilah donga maca napa Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam. Karena inilah makanya kono ditambahkan sholawat. Sejarah ini muatan. Ya gara-gara ketika niki maka ditambahkan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wasallam. Ana sing nambah napa? Sallallahu alaihi wasallam. Dadi ana loro-lorone padha. Nah Allahumma sholli berarti wasallim. Ya wasallallahu berarti wasallam. Atofe ngene sholat wasallam. Nah atofe ten sholli berarti ya salim. Wa ala ali Muhammadin faqad ja'a maqad teman-teman teko fi riwayatin Nasai dalam riwayat Imam An-Nasai fi hadal hadis yang dalam ikilah hadis bi sanad hasan lawan pira-pira sanad kang hasan wa sallallahu bibarik rahmat sapa Allah ala nabi yang atas kanjeng nabi. Bacaan yang kedua selawatnya diwaca wa sallallahu ala nabiyyin ana sing maca Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Yang nomor 2 sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi ditambahi dhewe. Sampeyan maca wa sallallahu ala nabi ngono ya wis ana apa-apa. Tapi ditambah-tambahi para ulama. Soale nek nambah ini ku etika adab. Adab iki napa tengene usul fikih ida ta'arudul wajib wal adab. Kalau ada dua datang antara wajib dan tata krama maka tata krama didahulukan. Maka ditambahi sayyidina. Beberapa kitab diantaranya dan ini putih
Tenggene kitab Al-Bajuri disebutkan pendapat tentang penggunaan kata sayyidina tenggene sholawat, masya tenggene sholat. Termasuk tentang tasyahud iki. Ya tentang tasyahud iku lak wonten sayyidina wonten sing boten. Nek mazhab yang tidak membolehkan sayyidina niku Imam Hambali. Imam mazhab ketiga membolehkan menggunakan sayyidina. Oleh Imam Syafi'i malah afdal menggunakan sayyidina. Makanya dia mengikuti wong NU kan mazhab Imam Syafi'i banyakan menggunakan sayyidina gitu wacangan. Ini penjelasannya kan. Ola ngendika sapa ashabuna pira-pira sahabat kita. Wa in kana tamung kalamun kunut sapa wong bima kelawan donga jangan tekoan Umar bin Khattab sayang Umar bin Khattab. Jadi ada dua macam doa kunut. Yang pertama dari Nabi, yang kedua dari Umar bin Khattab. Umar bin Khattab yang donga kunut kana ana apa donga kana ana apa donga hasanan iku apik wa huwa utawi ma ana usah temene ma ana usah temene Umar bahwa te Sayyidina Umar ana usah temene Sayyidina Umar wana ta iku kunut sapa Sayyidina Umar fi subhi ing dalam salat subuh ba'da ruku ing dalam sawise ruku. Sayyidina Umar kunuti ya bar ruku. Faqala mongko maca Sayyidina Umar dungane Sayyidina Umar ngene Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka. Allahumma do Gusti inna satemene ingsun kita nasta'inu nyuwun pitulung kita kaing panjenengan. Wa nastaghfiru lan nyuwun sepura kita kaing panjenengan. Wa la naghfiru lan ora kafir sapa kita kaing panjenengan. Wa nu'minu lan iman sapa kita bika dumateng panjenengan. Wa nakhlaq lan akhlak apa ngilangi. Wa nakhlaq lan tinggal sapa ingsun lan ing wong yafjuru kang nentang sapa man kaing panjenengan. Allahumma do Gusti iyyaka dumateng panjenengan nak butuh nyembah sapa kita. Wala galan dumateng panjenengan musolli salat sapa kita. Wa nasjudu lan sujud sapa kita wa ila galan dumateng panjenengan nas'a melaku sapa kita. Wa nafidu lan cepet-cepetan melaku bantar sapa kita. Narju ngarepaken sapa kita rahmatan ing rahmat panjenengan. Wa nakhsyalan wedi sapa kita ada bagai ada panjenengan. Inna ada baga satamane ada panjenengan al-jidda kang nemen bil kufari keluar biro-biro kafir mulhikum kang den tetapaken. Allahumma do Gusti adzib mugi nyiksa panjenengan al-kufarata ing biro-biro kafir aladina iku ngakeh yasudduna kang ngalangi sapa aladina an sabilika saking dalan panjenengan. Wa yukadzibuna lan ngorohno sapa al-kafirun rusulaka ing rasul panjenengan. Wa yuqatiluna lan padha mateni lan merangi sapa aladina auliya ing kekasih-kekasih panjenengan waline panjenengan. Allahumma do Gusti ikfir mugi nyepura panjenengan lil mukminina maring pira-pira mukmin lan mukminati lan pira-pira mukmin wedok wal muslimina lan pira-pira muslim lanang wal muslimati lan pira-pira muslim wedok waslih mugi bagusi panjenengan data bainahum ing hubungane tiyang muslim lan muslimat wa alif lan mugi ngelemesaken panjenengan baina kulubi ing dalem atine pira-pira Islam lan wong iman wa ja'al tidadiaken panjenengan fi kulubi ing dalem pira-pira atine wong mukmin lan wong Islam al iman wal hikmah dan hikmah wa tsabbit lan mugi tetepaken panjenengan ing wong iman lan wong muslim ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing atase agamane Rasulullah. Wa auzi lan mugi aweh panjenengan ing wong muslim lan wong mukmin ayyufu yen tekani sapa mukmin lan muslim bi ahdika kelawan janji panjenengan. Alladzi kang ahadta kang janji panjenengan ing muslim lan mukmin alaihi ngatasé ahadtu. Wangsulan mugi nuli panjenengan mukmin lan muslim ala aduwa kang ngatasé mungsuh panjenengan. Wa aduwihim lan
musuhe muslim lan mukmin. Ilahi duh Gusti al haq kang bener kan hak waja'al mungkin dadekno panjenengan naik kita minum saking muslim lan mukmin. Nah niki dongane Umar bin Khattab nalikane kunut. Jadi ada dua versi. Versi ini dongane Kanjeng Nabi lan versi ini dongane Umar bin Khattab. Wa alam tarbiyasira anal mangkula satemene donga an Umar radhiyallahu anhu Sayyidina Umar penjelasane al-tibil kufarati adil kitab. Maksudnya kenapa kok Sayyidina Umar niku ndonga supaya wong kafir disiksa ahli kitab li'anna qatalahum krana sak temene merangi sapa kafir hum ing mukmin lan muslim dari zaman ing zaman niku. Dadi biyen kan wong kafir iku musuhi wong muslim, makane dongane ngono kana ma'a kafiratin ahlul kitabi wa amal yaumi faliktari ayyakula adzibal kufrati fa innahu a'ummu iku secara umum wa qauluhu nakhla. Kalimat nakhla ai artinya nawa nakhla niku natruk meninggalkan. Wa qaulu yafjur artinya yalkhud berarti nawa nentang fi sifatika dalam sifat panjenengan. Wa qauluhu dan kalimat nafid bi kasril fa'i lawan kasra fa. Nusari tegese nusari berarti cepet-cepetan artinya. Wa qauluhul jidda kalimat jidda bi kasril jimi lawan kasra jim diwaca jidda ail haq tegese al jiddi haq. Wa qaulu mulhik utawi kalimat mulhik bi kasril ha'i lawan kasra ha alal masyhur yang tasengkan luweh masyhur diwaca mulhikun mulkinane wa yuqalu bi fathiha. Ada yang membaca dengan fathah. Dzakarahu Ibnu Qutaibah wa ghairihi wa qalu data bainahum mulhikun artinya ketetapan. Sedangkan menurut Ibnu Qutaibah dan liyane Ibnu Qutaibah wa qalu data bainahum kalimat data bainahum ay umurahum wa mawasilatahum artinya apa bainahum umurahum perkara-perkarane wong muslim lan mukmin. Wa qaulul hikmah ya kullu ma mani'a minal qabihi. Hikmah artinya apa? Tercegah dari semua hal-hal yang buruk jenenge hikmah. Wa qaulu auzi'hum ay alhamhum. Auzi'hum sama dengan mengilhami, jadi memberi ilham. Wa qaulu waj'alna minhum dengan kalimat waj'alna ay mimman hadi sifatihi sifati Gusti Allah ja'alna. Qala ashabuna ngendika sapa sahabat kita iki baru keterangane yustahabu dan sunahkan apa al jam'u baina kunuti Umar wa ma sabaqo apa ngumpulno ing dalem antarane kunuti Sayyidina Umar lan kunut sing wis dhisik. Dadi mengumpulkan dua kunut jadi satu. Itu hukumnya sunnah. Nek apal, sing domo gak apal jenengan. Sing pertama tok nek apal. Fa in jamaah monggo lamun ngumpul sapa wong baina umaing dalem antarane kunute Sayyidina Umar lan Sayyid Kanjeng Nabi wal ashafu monggo terang sahih takhiru kunuti Umar iku ngakhirno kunute Sayyidina Umar. Dadi sing pertama niku kunute Kanjeng Nabi lagi kunute Sayyidina Umar. Fa in iktasana malamun iktasor ngeringkes sapa wong fal yakti suruh mongko ngeringkes sapa wong alal awali ngatasi kan kawitan. Nek ngeringkes berarti ya dibaca yang pertama saja. Wa inna ma yustahabu beriten sunahkan opal jam'u bainahuma ngumpulno karone. Sing sunah iku dikumpulno karone. Tapi ra apal ya ana sing pertama wae. Kadang mangane tambahin ngene akhir niku Allahumma astaghfiruka nasta'inuka nastaghfiruka wala takfuruka wa nu'minu bika wa nafla man yahjuruka Allahumma innaka na'buduka wa la nusalli wa nasjud. Jadi Sayyidina Umar ndongano kafir ana sing tambahi ngene Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Ya Allah mungkin dengan agungkan muliakan umat Islam dan orang beriman. Allah masrif anal bala. Ya Allah selamatkan dari bala wal wabah dan wabah.
atau yang ditambah itu apa-apa pas nazilah niku saged. Kana munfaridan ana sapa munfaridan iku salat dhewe imaman utawa dadi imam maksurina yardona bitatawili imam sing ditutno yardona ridho sapa makmum bitatawili kelawan dawakno. Nek dadi imam salat dhewe sunah karo dadi imam, misalnya makmume kok wis biasa dijak salat suwe ya diwaca karo. Nek apal sepura apa tapi kan ngelmu. Misalnya kok sampean ana kunute dawa temen iku berarti diwaca ka niku sing sunah malah. Mau sampean ndak kaget. Model apa iku kunute ngono-ngono. Ngaji perlu ngono. Sampeyan biasanya nang ngene masjid-masjid gede dua wae imame. Memang dhewe wis belajar dadi imam, penggaweane yang imam, ora tau tambah, ora tau macul sejewe sampean. Ya usung-usung pari bapak polo ya ora sempat sampean ngapal iku. Masjidil Haram ya khusus dia menjadi imam. Nang ngene Masjidil Istiqlal, sampean tahu subuhane Masjidil Istiqlal. Tuh bawa kono teh ini ku diwaca kabeh. Masjidil Istiqlal. Nate jenengan subuh ten mriku. Kula nate ternyata emang diwaca kabeh. Penggaweane mau dadi imam tok dhek. Orang ngurusi tambah barang ora ditambah. Nah iki sing khusus imam. Alam ngerti sira annal kunuta satemene kunut layak ta'iyana iku ora nyatakno fi ing dalam kunut doa walal madhabil muhtari ing atase donga madhab kang den pilih. Fa ayu doa mongko ten dintine donga dakan donga sawang bi kelawan doa hasala mongko wenang apal kunut walau konata mongko lamun kunut bi ayatin kelawan ayat au ayatin utawa pira-pira ayat minal Qur'ani saing Qur'an Allah sisikan aku mustamilat wa ya ayat mustamilat niku mengko ala doa ing atase pira-pira donga hasala mongko wenang apal kunut. Nah misale piye nek dongane kunut iku kok donga-donga dari Al-Qur'an, ayat-ayat Al-Qur'an dibaca yang berisi donga. Di sini donga diambil dari ayat Qur'an. Itu ya boleh. Jadi kunut itu tidak pasti. Walakin tetapi dalam dulu dengan luwih utama. Maiku kunut jaat yang teko apa bi kelawan mau as-sunnatu kang sunnah. Jadi sing afdal ya membaca kunut yang dua itu. Tapi misalkan membaca doa lain niku menang gak apa-apa. Wa qad dhahabalan teman-teman budalan sapa jamaah min ashabina. Kelompok saking pira-pira sahabat kita ulama ila anna usat temene ma kata ayat kang nyatakna ing ma wala yujzi ulan ora persulayaan ghairu saliyane ma. Jadi ya tidak ada perbedaan pendapat tentang bolehnya membaca doa selain kunut itu. Walam ngerti sira annahu saat temene kunut yustahabu iku dan sunahaken idza kana nalikane ana salat musolli wong kang salat imaman iku dadi imam ayakula yen to maca sapa imam dadi imam iku macane kudu nganggo jamak ora lek nganggo mufrad. Ya Allahumma hdina bilahdil jam'i kelawan lafaz jamak wa kadikan mengkono-kono al-baqi kang liyane. Dadi nek dadi imam nek donga iku gak oleh menggunakan jamak mufrad, harus menggunakan jamak apa? Domir mufrad harus domir jamak. Na. Wala kala lamun maca sapa imam ihdini misale kok kang batani salat mengko tetep oleh apa al-kunut wa kana ana apa kunut makruhan iku makruh. Tetap sah tapi hukumnya makruh. Sampai macane Allahumma dini dadi imam sing liana kono sak temene yukra den makruhaken lil imami kedua imam apa tahsisu khususna nafsu ing awak dhewe imam bidu'a kelawan donga. Bisa juga pada saat donga imam ndak kok maca dengan domir mufrad ni domir ni maka makruh doanya. Rawina riwayat terkenai kita fi sunani Abi Dawud ing dalam kitab sunani Imam Abu Dawud wa Tirmidzi dan Imam Tirmidzi an Thauban sang sahabat Sauban radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa sahabat Sauban
Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ya ummanna aja maca amin sira. La ya ummanna aja maca amin sapa abdun kawula kauman ing kaum fayakhussa kang khususna sapa kaum nafsawi awak dhewe ne abdun bidakwatin kelawan donga tunaum kang ora kanggo kaum. Misale sampean kok ana wong donga nah kok ora nganggo domirna, misalnya ini Rabbi Rabbana atina jelas, misalnya donga sing sering dirubah nih ya mau Allahumma hdini misalnya. Nah itu gak wajib kita ya ora sunah kita mengaminkan. Mau dia donga dhewe orang ngajak sampean Allahumma hdini fi man hadait, ya Allah tunjukkanlah aku fi man hadait seperti orang-orang yang kau tunjukkan. Orang ngajak sampean memang gak usah amin. Ya wis kena donga dhewe aku tak donga dhewe ya padha dongane. Nah iku makruh. Menjadi imam doa juga sama, harus menggunakan domir jamak. Ini hukumnya ngoten. Fa in fa'ala mengolawan lakoni sapa wong faqat hak khona mengko temen-temen khianat sapa abdul mu'im kaum, maka orang yang ditunjuk menjadi imam ndongani takon domare domire nganggo domir mufrad, berarti dia telah berkhianat. Ndongana awake dhewe padahal dene mimpin wong akeh. Iku jenengane orang yang khianat, tidak amanah. Pimpin apa ditunjuk dari pemimpin untuk ndonga dhewe ngono jenenge khianat. Kala ngendika Saimatul Mudhi hadisun hasan, hadis hasan. Fasrun taiki fasal ikhtilafu ashabina persoalan sama ashabuna pira-pira sahabat kita ulama Imam Syafi'i. Firafil yadani yang dalam angkat tangan, fituail kunut yang dalam donga kunut, memaskul wajilan ngusap wajah, bima kelawan yadaini ala talatati aujuhin yang atasnya telu pira-pira pendapat. Ini kunut iku ngangkat tangan kalau ngusap wajah. Sing luwih apik sing di asafuha utawi kang luwih sofe aujuhin. Ana sak temene asahu yustahabu dan sunahaken apa rafa'ahuma ngangkat huma yadaini tangan loro wala yamsahu lan ora ngusap wala yamsahu wajh lan ora ngusap wajah. Sing luwih sahih itu apa? Ngangkat tangan donga amin, sing imam berarti donga, sing makmum maca amin. Sampeyan ben praktekke ngono to? Iku sing paling sahih wisan. Ora usah sing paling sahih gak usah ngusap tangan. Qunut itu menggagakan gerakan. Pendapat yang lebih sahih menurut Imam Syafi'i itu hanya donga amin, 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 tidak usah mengusap wajah pada saat qunut. Biasanya ana sing ngono, ana sing ngangkat kan, terus ana sing ngusap. Nah, iki sing paling sahih pendapatnya. Pendapat yang kedua watsani yarfa'u iku ngangkat wa yamsahu lan ngusap. Pendapat yang kedua yang kurang sahih ya ngangkat ya ngusap. Kakean gerakan. Surat kan gak oleh akeh gerakan. Wa talitu yang nomor 3 la yamsahu wa la yarfa'u. Saya nomor 3 ada yang doa saja tidak berkata amin, tidak mengangkat tangan, juga tidak mengusap wajah. Nah, iku sing pendapat ketiga. Sing paling sahih piye sing sampean lakoni? Ngangkat tangan, ora usah ngusap wajah. Niku nek waktu salat. Tapi nek waktu donga biasa nggih ngusap wajah. Terus wat tafakus sepakat sapa ulama ala ana usah temene kelakuan layum sakura dan usah apa gairul wajhi selain wajah minas sutri saking dodo wa nafilan saliyane dodo. Misale kok ngangkat apa ngusap ora rai tapi diusap dodo. Lah ono wong ngangkat ngene, lah ono ngono. Lah iku piye? Nah iki ono ngene pendapate. Iku iya Bang, wattafaqu sepakat ala anna la yumsahu ghairul wajhi minas sutri. Jadi sepakat bahwa yang namanya ngusap wajah, orang ngusap dodo to, ngusap tangan, tangannya diusap-usap barengan. Terus ini kol.
dzalika makruhun. Nek ngangkat selain apa ngusap selain wajah niku makruh. Misale sampean bar kunut amin amin. Nah, kok ngene? Iku makruh. Sampean tambah oleh ganjaran. Nah, makruh. Kok ngene? Amin. Ora usah sing paling sokae amin langsung sujud. Ngoten ya. Pondok balipun telas. Wes, kita lajengaken malih benjang badhe riyadi. Tetep ngaji sampeyan ya. Malam-malam minggu timbang mak piayang. Tengok sak minggu bar riyaya ngaji malih. Sampe mudik ora oleh, sampe ngluyur ora oleh. Tengok sak minggu bar riyaya tetep ngaji malam Senin ya. Biasa kita lakukan itu. Pondok balipun telas. Wallahu a'lamu bissawab. Subhanallah wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsihi wa midada kalimatihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa